sama guys, ya acaranya nang omah. Delok wong ngentasi. Delok wong ngentasi etre. Etrene wis siap di. Etrene wis siap di. Usung sesuk nyamahetan. Iya guys. Kayak adik kulanang deh guys. Ini ngentasi ini an guys. Etrene di PP, berarti PP di kumba. Lais berarti kumba. Lais berarti kumba. Nanti garing, bareng ono disikeki, wes siap tinggi tinggi nggon iki tinggi open-open jangkrik iki. Processing ngono kuwi iki. Yang open jangkrik. Lek iki dalanan ya ramak, guys. Ramak termasuk ramai. Agar pemilik yang kawan belum masuk sepi semua kerennya boleh jauh cilik-cilik ya boleh putu maksudnya putu nih ibuku tidak enak banget ya, ibu lara anu kering ya. Ini lagi sembahyang. Ini lagi sembahyang, guys. Lagi berdoa. Berdoa, dongane anak putu ben sehat, ben waras. Mentore adik kulanang iki ya. Sing iki mentore adik kulanang. Sing iki mentore putu. Mentore wedok. Ya adikku sijine. Iki dapur bersih iki, guys. Dapur bersih nih. Bersih. Iki warung. Warung gede-gede. Jumlah jajanan-jajanan. Jajanan-jajanan. Jumlah kopi sakale iki lak. Tak mangan iki nek guys. Jadi sik kae pernah ulang tahun sing kepapat kae. Yana kopi. Yana kopi kae pernah ulang tahun sing keempat tahun anniversary warung iki. Wis lumayan suwi warungnya guys. Iya jumlah minum-minuman ngono kuwi. Jumlah minum-minuman ngono kuwi guys. Jumlah minum-minuman ngono kuwi guys. Iki mantare. Mantare bojone adikku ku mantar lanang. Nek njopo lokasi njopo. Ya lumayan lah. Gimana? Lek kong harap iki guys mayan ini sering ngopi-ngopi bro buka sampai jam 12 malam free wifi juga warungnya sir karaoke juga ada kalau mau karaoke bebas karaoke ndak usah bayar gila sergiletaan. Sir gledakan nek kene iki sir lesehan. Monggo sir lungo nek nggon nano ya kuwi. Sir lesehan iki mang. Kotak review wis. Bedae cah-cah iki. Bedae iki kebetulan bedae bane gembos bocor urung sempat dadakne. Iki ya home tour ya. Ndure wong desa. Kamar mandi ini sih reket burung terasi kamar mandi ini sih reket guys biasa om deso ini mesti anak ini aneh mereka tinggi salat kiwa yang nguras jadi lah atus naik selang gue tapi maesang shower cik urung deso guys sabar ini lampu nih ini WC nya kebetulan lagi peteng iki ya sini iki wayang masuk iki ya di sini guys iki ana nemek sak cepet iki jeding lampune padani sik guys ben hemat listrik iki pawon dapur kotor ya nggonku imbah
Nek kene ya nek dapur bersih nek kene. Tapi iki jarang digawe mergo wonge enggak seneng. Ibuku enggak seneng dapur ngono kuwi. Seneng. Sini guys.